Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, dulur-dulurku kabeh, sahabat-sahabatku. Selamat datang kembali di channel saya, channel Om Sutarman. Channel yang mengulas tuntas tentang dunia perrokokan nasional, baik itu rokok konvensional maupun rokok elektrik. Piye kabare dulur? Muga-muga tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dalam kesempatan iki, dalam video iki, aku akan tetap mengulas rokok Camel iki sian episode. Akan mengulas salah satu produk dari rokok Camel, salah satu rokok legend, rokok lama sing wis menghiasi dunia perrokokan di Indonesia. Dalam video ini aku akan mengulas salah satu produk rokok Camel rek sian, yaitu rokok Camel Connect. Nah, iki rokok Camel Connect iki. Pasti turut-turut kabeh penggemar rokok Camel, rokok putih pasti mengetahui rokok iki. Bagi sing durung ngerti, komen rek engko rek anan isor ya. Apa rokok Camel Connect iku? Nah, engko tak tutu didik-didik sak ngertiku. Rokok Camel Connect iki sak ngertiku rek ya, aku pernah nyoba sak durunge. Rokok Camel Connect iki ana cetekane, ana klike. Nah, iki ana klike, nek diklik cetik disedot rasane adem, aromae anggur. Enak lho iki kan tulisane kan ngene iki. Activate Purple Mint. Nah, dadi nek kepengin ana rasane anggure, kepengin ngrasakno sensasi anggure, cetheken dhisik cetuk baru engko metu rasane. Rasa anggure. Iki. Rokok iki pendek koyok rokok putihan pada umumnya, beda karo rokok Camel Yellow 100S sing pernah tak ulas nang video sakbelume. Sing Camel Yellow iku rada dawa rokoke, agak panjang koyok rokok Surya, tapi putihan, tapi rokok putih. Nek Camel Connect iki rokoknya putihan, memang putihan, produk putihan rokok Camel, cuman rasanya rasa mint, anggur. Oke, warnanya biru, apik gambare lo, bagus ya, covernya bagus, gambare lo, elegan. Iki hargae nang toko langgananku 29.500. Nah iki hargae, turun tak kelintek sian ya, belum tak lepas sian hargae 29.500. Tapi nggak tahu nek di tempatnya sampean hargae berapa, nggak tahu, nggak ngerti aku. Nek nang Alfa Indo aku belum pernah nyoba tuku. Mungkin di atasnya iki, di atas harga toko-toko lokal, toko Madura sing biasa tak tuku langgananku iku. Iki tuku nang tuku langgananku iki, toko Madura. Harganya lumayan miring, agak murah loh, 29.500. Camel Connect Activate Purple Mint. Iki kandungane 8 mg tar, 0,6 mg nikotin. Cilik rek iki. Tare mek nikotine cilik. Padha kaya rokok Camel Sensu sing tak ulas nang video sadurunge iki ya. Memang enteng rokok iki, enak. Enak kayak hawa adem, enak. Hawa adem pas ngadem nang ndi rokokan iki enak. Nikotin 0,6 mg nikotin, dede ya 8 mg tar. Tetep iki ya, iki produk rokok iki Camel Connect iki tetep produsen rokok Camel nang Indonesia iki PT Karya Dibia Mahardika iki. Iki produsen resmine rokok Camel nang Indonesia iki. PT Karya Dibia Mahardika, Pasuruan, Indonesia. Pabriknya di Pasuruan lokasinya ya. Product of GT Internasional. Tanggal produksinya 9 Agustus 2025. Lumayan 2 bulanan ya, sekitar 2 bulan kemarin ya, masih baru lah, terhitung masih baru. Dilarang menjual, memberi pada anak usia di bawah 18 tahun dan perempuan hamil. Oke. Bagi turut-turut sing usia durung 18 tahun,
dan perempuan hamil ojo coba-coba rokokan yo. Kok ini pemerintah kok. Iso-iso ae gak lah. Bebas lah asalkan tuku rokok nggak duwe dhewe, gak njaluk wong tuwa ya, gak utang, alhamdulillah. Tuku rokok hasil kerja keras dhewe ya. Iki sak pake iki 20 rek. Isi 20 batang per paknya. 20 kelas sigaret tes GTI iki Japan Tobacco Internasional iki. Oh, nanti sore iki. GT Internasional, Japan Tobacco Internasional. Camel Connect. Iki hargae nanggone cukaine 31.300 per 20 batang. Hargae nang cukaine iki 31.300 per 20 batang. Tapi dijual nang toko daerah tempatku sini harganya 29.500. Pasti tiap-tiap daerah kan beda-beda ya harganya. Camel Connect. Iki ono logo klik. Aku sih wis pernah merasakan rokok iki ya sebelumnya, wis pernah tak rokok cuman belum tak ulas nang sini. Rasanya nek menurutku sih enak. Memang enak. Tadi saya kan sekarang kan banyak ya rokok-rokok sing rasa-rasa ya menggunakan klik rasa anggur, rasa opo iku sembarang kalir, semongko, rasa nanas, macam-macam saya kira sumpah koyo produk jus lho rokok saiki ku rasa-rasa buah. Nek menurutku iki Camel Connect sing rasa iki klik iki ungu iki enak. Rasane iki cocok antara mint adem ambek aroma putihan iku cocok deh. Pinter iki Camel iki nek nyiptakno produk rokok iki jos iki. Wis ngopi belum teman-teman? Sudah ngopi belum? Nek belum ngopi ayo ngopi ini monggo sak seruputan sik rek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nikmat Tuhan mana lagi yang kau dustakan. Selain rokok dan ngopi ini adalah nikmat yang tiada tara. Tak onjek ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo di unboxing yuk rokoknya. Dionceki. Oh iya biasa aku nek rokok putihan kan tak ketek ya, iki gak tak ketek. Tak ketek iku tak plek. Tak turut-turutno ngene biasa e. Tek. Nah, iki gak tak ketekno iki. Gak apa-apa. Kenapa om gak ketekno ya gak apa-apa sih. Pas lagi gak pengen ketekno ae. Ikine polosan. Oh tetep ono ikine ya. Kerenjeng jerone ya, ono logo Camel ya. Apik rek lho. Camel. Rotok tebal iki nih, kertase iki, tebal, grenjeng nek ngarani grenjeng iki nang nggonku iki. Cara Jawa bahasa Jawa grenjeng. Kandel iki lho, termasuk kandel lho iki. Apik iki lapisane, kandel. Iki rokok jerone. Cukup rek. Bismillah. Iki lur ya. Iki ono klike iki. Rokoke pendek sakmene lho, pendek ya. Gak koyo sing Camel lho 100S ini kan panjang ya. Iki rotok pendek, wis kok rokok-rokok biasa, putihan biasa, Marlboro, lagi Strike dan Hill. Rotok pendek, ya pendek sakmene sih ya. Connect. Camel. Apik iki sumpah iki klike nang kene iki. Klike. Rasa klike nang kene. Full. Guys, yuk di unboxing yuk dirasakno yuk. Tak klike dhisik ya. Pas lur, tak klik yang cetak. Alhamdulillah. Enak rokok lur sumpah. Krowoso nemen anggure. Krowoso jos mantap iki lho.
bersih pucuke ya lho, apik kan. Nek aku tuku kapanane rokok apa iku? Lali aku mereke iku. Iki ne pucuke iku iso elek ngono lho. Maksude iku eh mbakone iku meletek-meletek lho, kayak gak teratur ngono. Iki apik iki lho. Lho bersih kan ya. Rokok mahal. Ya gak lah. Cuman iki ne pembuatane sing mahal. Nggak mesin kan ya. Kroso cetek sok enak. Mantap iki lho. Jos iki. Bagi sampean-sampean sing belum merasakan rokok iki, rokok Camel, monggo silahkan dicoba. Pasti bagi penggemar-penggemar rokok-rokok putihan, rokok Camel, produk-produk Camel mungkin wis pernah ngerti, wis pernah merasakan ya. Nek menurutku sih recommended iki nek teko aku. Iki wajib dicoba iki rokok iki. Mantap iki soalnya. Enak lur, rokok lur, sumpah. Aromae sok pas antara putih, aroma putihan, mint ambek rasa buah anggur cocok sumpah. Enak. Jare apa indra perasaku langsung merasakan enak rasane iki rokok iki cocok sekali iki tak sedot sret dari indra perasaku langsung munggah nang ngone otakku, langsung turun nang jantung hatiku, langsung diungkapkan dengan perasaanku. Wah, rokok iki bener-bener mantep luar biasa lur. Sumpah enak. Wajib dicoba iki bagi para penggemar rokok iki. Tak tutupi mana ya iki harga sak pak iki nang tempatku iki 29.500 sak pak iki. Sak pak iki isi 20 batang. Aku belinya di toko-toko biasa, bukan di Alfa atau Indomaret. Harganya 29.500. Nggak tahu kalau di Alfa Indo mungkin bisa di atasnya sedikit. Mungkin 32, 31, 33 mungkin segitu. Nah di toko biasa kan harganya agak miring ya. Pasti tiap-tiap daerah mungkin berbeda-beda. Mantep lur rokoknya lur. Jos iki. Apik lho ya, bersih gini. Iki gak gawe anu iki. Misale bagi-bagi sampean sing merokok gawe once atau pipa mungkin lebih halus nanti rasanya. Mantep lur. Rekomen ya teko aku ya, wajib dicoba ini bagi para penggemar rokok. Rokok Camel atau rokok putih, wis pokoknya bagi siapapun yang penggemar rokok, pecandu rokok, ahli hisap kaya aku ini wis wajib dicoba rokok iki. Rekom ya teko aku ya, recommended. Camel Connect. Harga terjangkau, rasa mantap dan luar biasa. Bagi yang sudah mampir di channelku, channel Sutarman, bagi yang sudah melihat video ini, ya mohon dibantu dengan komentar di bawah. Oh iki rokoknya kayak gini coba ulas rokok yang lainnya dong pasti aku tetap akan mengulas rokok-rokok lain ya di Indonesia ini. Bakal tak ulas satu-satu nanti. Gak iso barengan ya situ-situ ngulas ya. Nanti tak kedepannya tak ulas rokok Dunhill. Penasaran aku soalnya sama rokok Dunhill yang apa ono klike lho perasaku. Nanti tak ulas enak ketokane. Mohon juga dibantu like, share, komen, dan subscribe supaya channel ini tetap berkembang untuk mengulas dunia perrokokan yang ada di Indonesia iki ya, lur ya. Ini bukan channel YouTuber besar iki lur. Ini masih channel biasa yang baru berkembang. Bismillah, dengan bantuan dulur-dulur sing wis ngekei komentar, ngekei like, share, sampai subscribe, insyaallah tak tunggu rezekine semakin lancar, kerjaane semakin dilancar nambah Gusti Allah.
anak bojone, keluargae diberikan kesehatan dan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Info juga lur, saiki musimnya lagi ekstrim ya. Lagi panas iki nang Indonesia iki musimnya hawane iki. Mohon dijaga kesehatannya. Jangan sampai sering-sering begadang malam. Pokoknya banyak-banyak istirahat lah supaya nggak sampai drop badannya iki. Soalnya bener-bener ekstrim saiki musimnya nang Indonesia lur. Wow, panas hawane. Nggak tahu nek di tempatnya sampean wis hujan apa belum. Nek di tempatku iki jarang hujan sih kan. Panas sih, pol tapi. Ya wes, sampai jumpa lagi ya sahabat-sahabatku semuanya. Sehat-sehat selalu, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat.